Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pola wonten? Oh, dan kula mboten wonten malah, mulane janggal. Anak Nabi asatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pola iku ngendika sapa kanjeng Nabi istataru. Kan kula mboten wonten polane, nggih. Istataru padha nggawe tutup sira kabeh. Fi sholatikum min dalam sholat ira kabeh walau bisa min senajan iku kelawan jemparing. Rawais ngriwatake Ibnu Hatim sapal Hakim Imam Hakim fil Mustadrak ing dalam kitab Mustadrak wal wali malang karo hadis sahakan sapa mah ana Nabi asatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh wong ketiga sapa kanjeng Nabi ida wadu anal kan nyerahake sapa hadukum sapa salah suci nira kabeh ben ayate ing dalam antaraning kiwa tengene hadukum mislamu khoratin hale sepadane mburine mukharati rajuli ngene iki rahli ing hale sepadane mburine kendaraan mukharati rahli nggih tak terusake misla mukharati rahli hale sepadane mburine kendaraan Falu sholli mongko becik salate. Falu sholli mongko becik salate sapa hadukum. Wala yubalilan ora meduli. Wala yubalilan boten meduli utawa ora meduli sapa ahadukum man ing wong marra kang liwatan sapa man. Waro azalika ing dalem mburine mengkono-mengkono mukharatir rahli. Rawah sama cerita yang hati sopa muslimun sopa imam muslim wali malam terong hati soha kang sopa ma an sahal bin sa'din as-sa'idi saking sahal bin sa'din sa'din as-sa'idi radhiyallahu anhu kalau ngerti kau sopa sahal bin sa'din as-sa'idi karena wonten bina musyola rasulillahi iku tetap ing dalam antarane musyolane rasulillah sallallahu salam wa bina jidari lan ing dalam antarane tembok apa mamar rusyati apa nggon liwate wedhus apa nggon liwate wedhus rawasa pengiratake sapa syekhoni sapa imam syekhoni wayah rumulan haram apa almururu apa liwat benaya daiman ing dalem antarane ngarepe wong yusoli kang salat sapa man ila sutratin maring ila sutratin maring tutup. Jadi nek wonten rencange salat ora kena riwariwi to sepisan liwatan ngarepe boten kenging lima gro haram termasuk boten namung makruh haram ya khrubu berarti haram gak boleh larangan keras lima gro hadis ya khrubu kang haram apa mah anna nabi azat temen nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa kanjen nabi la ya'lamu lamun ngawerangi sapa almaru sapa wong kang liwatan baina ya tayil musolli ing dalem antarane ngarepe wong kang salat mada alai mada ing apa alai ngatasi almaru lakana mongko yakti ana apa ma iku ayakifa iku yento ngadeg ya iku ayakifa ku yento ngadeg sapa almaru arbaina ing dalem batang po arbaina ing dalem pas sekawan dosa khatina arbaina ing dalam sekawan dosa khairun iku le bagus lau kadwe maru wong kang liwatan wau amin amin ayyamura tinimbang ento liwatan sapa maru penayadai ing dalam antarane ngarepe musolli dadi wong sing liwatan no ngarep tiyang ingkang salat wonten salat tiyang liwatan ngarepe wong kang salat sengaja liwatan mongko dhe mau
ngadeg Pak Podokaro ngadeg patang polo dina iku luweh apik baginya orang yang liwatan mautin dibang di mau ngadeg sekali liwat nonggon wongkang sholat. Jadi saking orang kenane apa ngelewati wong sing nembe sholat boten kenging diliwati termasuk apa jenis peringatan keras mulane nek nalika sholat itu kesunatan nganggo sajadah, kesunatan dikai garis, kesunatan dikai batas, kesunatan nganggo manggon panggonan sing ora sing boten tempat lokasi sing lepas. Tapi di depannya mungkin nek umpamane jenengan nalika sholat mungkin musola golek nggonan sing ora diyak-yak wong. Contoh ana nggon saka ngarepe nggon saka ya ibu nang ngarepe saka. Ana mbon apa tempat batas-batas soft ha iku supaya tidak diliwati oleh orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Yusannu lan disunatake lan musolli kedhe wong kang sholat musolla. Aga duwe pangmong kedhe panggonan sholat apa daful mari apa nolak wong kang liwat benaya dayi dalem antarane ngarepe musolli bitadriji kelawan alon-alon bihaisu layazidu ing dalam sekirane yen to ora tambah apa nolak ala marrataini ing atase rong ambalan. Lima krono hadis wakakang sahabama an Abi Said Al-Khudri sing sumberipun saking Abi Said Al-Khudri radhiyallahu anhu. Kala ketika sapa Abi Said Al-Khudri sami itu mirang sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kuning kang ketika sapa Rasulullah ida sholat nalikan sholat sapa hadukum sapa salah suci nira kabeh ila syai'in maring suci wiji yasturu kang nutup sapa yasturu khali wa dikal yasturu khali nutup sapa ahadukum hu ing syai' minan nasi sapa menungso farata mangko njeng ngarepake sapa ahadun sapa wong suci ayah taza ingin toliwat sopa hadun baina yadai indal mantara ini ngarepi ahad hukum fal yadufa mongko becik nolako sopa ahad hukum hu ing ahadun fa'in abba mongko lamun emoh apa ahadun fal yukotil mongko merangono sopa ahad hukum hu ing ahadun fa innama huwa mongko angin mesti utawi ahadun syaitanun iku setan rawa sambung ngeritake sapa asy-syaikhun ing kate sapa asy-syaikhun imam syaikhuni berarti nek wong ngliwati wong sing liwat padha karo penggaweane setan mergo ganggu ngibadah dumateng Gusti Allah. Nggih mulane apa jenengku mboten kena ngliwati tiyang sing nembe salat. Mulane ta mriki tan yusanu lil musolli ayusolli ila sakhisin. Ta mriki sutratul musolli tutupe wong kang salat atasipun seorang yang sholat di situ disunatkan untuk mengasih tutup perkiraan antara tiga dhira, tiga hasta. Perkiraan tiga hasta. Neng kono berarti kesunatan sebagai batas pembatas melaksanakan sholat. Mulane nek jenengan apa jenengku sholat contoh jenengan jamaah traweh golek shof langsung cari shof yang paling tidak bisa diganggu oleh orang lain ben ora iya tumateng sedereke sing nembe golek shof. Mulane nek golek shof bagi seorang perempuan dari belakang dulu shofnya perempuan nek lanang wedok berarti paling mburi paling ape nek wong lanang paling arep nek wong wedok paling mburi kecuali wedok kabeh estri sedaya sing paling sae ngajeng sing paling boten sae wingking tapi nek campur laki-laki perempuan jenengan golek sok paling mburi paham bener sok paling jelek paling depan
Iya, begitu aturannya. Belakang-belakang dari nek golek sop niku dari arah kanan, cawe itu nggih. Belakang paling kanan. Kanan, kiri, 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 kiri. Baris kedua, depannya. Kanan, kiri, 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 kiri. Baris ketiga, kanan, kiri, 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 kiri. Terus begitu. Dari arah kanan ke kiri, arah kanan ke kiri sampai ke depan penuh. Pripun? Enggih, sajadah termasuk batas sholat. Iya, memang iya. Sajadah termasuk batas sholat. Enggih, mulane jenengan sunatan butuh sajadah. Nek sak di luar sajadah jenengan tak kono ngiyai ngarepe. Kalau sudah sajadah, berarti kuis. Mulane nek sholat iku golek anggonan sing boten saged diyaya dumateng tiyang ingkang lampah supaya jenengan sholate boten terganggu.